Tuku spidol ki. Klaro spidol permanen, Mas. Dadi niki cara saiki paes ya. Sisuk ki ora kena dilangi. Spidol nggo paesan ki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali dinoki ya. Dino kemes. Alhamdulillah kita bareng-bareng konco karo. Selamatan gak. Adran. Ah, adran. Ramai ya, Bro. Adran. Itu manut. Mangga. Mangga. Mangga terus ya. Aduh, piye to ki? Wes sowi ra nang tak awit aku. Ora nang ngomong sowi. Lo ditani sowi. Wes nang ngomong. Eh, ya delok ke wesan. Eh, sana delok. Iya. Delok apa? Enggak. Enggak. Alhamdulillah. Aku lagi dulur namanya Mas Alvin ya iki ya. Nggih. Yeah. Nggih. Agak ngerti Alvin yo cemong. Cemong gogang wis padha ae. Karo Mas Payek. Mas Imin karo Mas Alvin sing di omah. Nggih. Piye kabare Mas Payek? Alhamdulillah sae, seger waras iki. Alhamdulillah. Serana popo iki. Ngopane ngopane bertanggapan kok ya. Tak banter tenan. Bertanggapan kok sepi. Sepi. Kayak popo pisan tok tanggapan jane arep pisan ge opo. Pisan opo tapi kan fenem akeh to ya. Pan ibu-ibu ge opo kayal. Kan asih ibu-ibu eh. Moh. Sopo ngerti roh anu oleh anake? Anake roh-roh buke gilen roh anake. Klimbang klimpo, anak tanggapan budal. Nah, sopo yo klengat. Iki dengan duwe job yo klimbang mu ngopi. Enggak ngecip. Ngecip nang dicek aran dicek. Eh, jalan satunya, Mak. Iki. Jalan satunya apa? Ngecip nang aran duwe. Ya, lanjutkan. Kok enak wiram. Nek kalau apa? Kan dolanan, game. Mas Apin, piye kabare Mas Apin? Apik, Mas. Sae. Sae. Sibuk apa ge? Sibukane tamuni cacah gitu. Eh, apa turu pegawe aku. Ge tamuni pisan. Tamuni cacah lho. Trene cek turu. Parane ya telepon. Eh, telepon ae nantok kok. Istirahat, istirahat besok. Kulina mulai bengi ketara-tarane iso. Pengangguran kok, Nek. Pengangguran kabeh. Gak apa-apa, pengangguran kabeh wis masukan gak enak pengeluaran terus. Ya jujur ngato. Ayo terus curhat nih kok gak seneng. Gak apa-apa. Gak suka. Ndak seneng takoki to ki opo ki? Lah ya kowe ditakoki. Betakoki piye, Pak? Kowe lho seneng main gandengan lo kayak di apa? Masa kau jujur, sumpah no. Weh, nganem kayak tahun piro. Lali mas. Ojo lali lah. Kayak bian, orang ngerti tahun mas bian. Nah kayak salah aku sing kelbu kepoto ke orang ngawur rolas telu, telulas 14. Langsung nganem? Sing kepoto, pertama jaran mas. Jaran? Jaran. Jaran barengan iki. Jaran, sendewe. Rolas.
Darang rolasan wis enderewe kuwi. Pertama senderewe. Mari ngono, gantian karo Ki. Perkara yoyokan katok. Aku moh nak konjeran ki moh perkara pacakan ku elek isin ding di wong. Nah kira iku to apa? Pun jajal ganungan iki gencanan ngepang. Akhire yo ngepang terus aku gandong kaya saiki. Ya ciri krung-krung wae. Apa? Pae sanem dhisik nanggo apa nak aran? Ae. Apa nak aran? Ora ya. Spesial permanen. Wi piye? Wi critane piye? Aku critani nae. Ngene Mas, critane. Biangan cek bintu-bintune to, Mas. Iya. Cara pacakan ki wis bingung, ape macak opo? Lah sing cacah ki bingung, akhirnya itu kan perpisahan iki cara piye? Perpisahan ku cacah iku bingung. Pepaesan opo akhirnya tuku sepeda ning Albiru kuwi. Kelaru sepeda permanen. Toko biru. Toko biru. Aku tuku sepeda iki. Kelaru sepeda permanen, Mas. Jadi iki cara saiki paes ya. Sisok ki ora kena dilangi. Sepeda nggo paesan iki. Mesti gue ya, aku baru main gaya paesan ngono. Lah, pian wis gaya, Mas. Cara bertanggapan ngene. Dari sekolah ngene alise mesti alise ora arah dilangi. Perkara ditakoni gurune. Ya, pari bertangga payek bertanggapan ngono. Wis uneng to aku. Wis pian berane seras piro, Mas, tapi seneng. Piro tak buka ki, Mas. Iya, iya no. Kancane pian ngerti no. Aku pian gak gak salah bro, 5,000 5,000 kita gak mungkin sampai saya permain jutaan gitu ya. Wah jutaan apa? Ini lah mas, jutaan yo ora tapi yo kakek sambetan gitu mas, ini yo piye tapi musuh bulu rabu kok mas sambetan dapet ini menghibur, melestarikan kok ngakui wong elok lo senang ora lo semua opo, nak kon mulai lo sambat mwah selamatnya wong wastak nah perjuangan tok mesti ngawet tentang ini kita kemarin bolo kat cile kat TK sebulan kabe DTE jaran terus ganti gandongan sampai saya kiki ya saya aku sing cek penasaran nih rempeyek wis jeneng asli terawi biyen cilik Mas apa SD wis lan payek ya sini rempeyek wis ojo romeo aja dibahas payek ya payek ya enak lah Mas, kakak kelasku jenenge payek wis jenenge kan tas ojo jenengku asli ora iki iya iya no ben jenengku kan Ferry ya ndak wis sing iki kidule lapangan iki ane jenenge Ferry dewe celokane payek lha jenengku ki yo Ferry akhire terus dicelok payek payek cilik biyen asli akhire kae saiki sing ngerti payek jeneng ku asli gak sing ngerti negara bolo asli Ferry jeneng asli Ferry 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 Ardiansah Betul. Apa? Kowe buluku asli ora ora aku. Alah lihat dina nek KTP nem tak delok. Kowe tok nguncungan KTP kancane. Duwe to aku umurku piro kok kaya lho. 19 prapat. 20 selikur. Sisane piye? Sisane Pak Cimong ae. Duwe rong di KTP nok nek plus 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 apa ya sampeyan iki nyempet iki lho untune ya sing bugan ora banyune ya sing guyu untune lho nguceng entek.